Assalamualaikum, selamat siang masih. Oke guys, yo ini kita lihat tim 1 baru saja nyampe di markas ini guys. Baru saja selesai bongkar. Papa Sam ya wis nang kene wonge. Aku mau berusaha lab. Wingi piye? Lab tuh terhubung listriknya mati ya, pipine melok mati. Pipine mati lah, berhubung mati aku tandang konten aja toh daripada ngundang mbok lab malah gak bagian aku. Oke, tadi yang lihat labnya Papa Sam mati, listriknya mati guys. Soalnya tadi aku juga lab TikTok itu tiba-tiba mati terus start ini lah, golek-golek konten yang gini lah. Nah, oke guys yo, ini tim 1 B, wis ikut ya B? Aman. Aman? Aman banget. Enggak apa-apa toh? Aman. Oke, gitu guys, kemarin yang tanya Mas JB gitu. Wonge ikut iki lho wong guys. Oke guys ya, ini tinggal 1 biji saja ini. Semua sudah turun guys, tinggal 1 biji wes. Tadi kesini ku tadi telat ya. Wes bar. Wah. Piye Mbah iki aku ora wawancara kowe Mbah iki Mbah. Iki kesan-kesane larae. Kesan-kesane karnaval iki Mbah iki enek. Wis Ki, mana iki? Piye Mbah iki nggo middle kerwek iki piye iki? Kerwek. Piye kesan-kesane piye iki? Omongi wong-wongi ning kono sembarang-barang kaya dikerweki. Kaya dikerwekin ning kuping ya. Pokoke dingenekne iki lho, kerwek. Beh. Kan ngene to kerwek. Oh, Kerwek. beh. Kaya bubar ning kuping. Wi start jam berapa Mbah? Start Mbah. Alah. Nek start jam 11 ae. Rutenya ada ora? Kotak ra iki. 2 kilo luwih. Berarti nggak terlalu adoh no. Tapi jalannya kaya gunung to model-modelnya. Mangkate ekstrim Mulai medun. Oh, Jadi bareng ini terus ki urutan nomor pira Mbah? siji. Loh, ngar dhewe? Buri. Wow, kamburi maksudnya. Lah siji, lah mong siji yo mane kamburi. Belakang. Oh, finish jam berapa ini? Apa wadi apa tadi pagi? Lah jam 5. Jam 5? Jam 5 pagi? Wis kaya biasanya berarti ya. Biasa. Kaya sing wis tau ngono. Tak kira bablas ning ndi ngono, Mbah. Ki tampilnya kapan iki tampilnya? Jane sirku yo ngono bablasan lah kamu ya tapi. Jan iya to gasah mulih pisan lho. Kan sekalian Kalian iki pisan nek kesel. Lah iya. Mulai iki wis gendong dhuwit ngono lho ya to karepmu. ora sak poncotan lho ning kasur iki. Ayo iki lho. Karek sak crite kok. Dodol menurun lho soalnya saya. Ya iki lho dodol. Aku malah urung menikmati dodol wis menurun iki piye dodol iki. Goro-gorone Masa krungu nggon aku dar diturune ajongan. nama ini nunggup neh. Oke. Wis to, ora adongane. Dar kok. Iki lek golekne coba kok Beh, diomongi aku wis kon dindinggon iki nek golek niki ben ampriye. Ben ampriye dar iki. Oke guys ya. Oke. Poke wis ditata ning kene. Nah, untuk poki mochinya itu guys. Ki kesan-kesanmu dengerin apa rudal kerwoke brewok gimana nih? Kemarin yang lihat
karnaval. Pengen tahu aku gimana komentare dengerin rudale kerwek brewok yang ini. Piye? Keluh kesahmu piye, guys? Ning kuping kaya disogrok ya apa ora? Iki guys ya, wis ditata mening. Baru saja saya bongkar ini guys. Tadi saya kesini telat guys, soalnya tadi kan di ruko masih lab, tiba-tiba listriknya mati, terus wah bingung ini apa iki. Nah terus sini lah lihat tim 1 bongkar, ternyata mau selesai guys ya. Untuk rudal ya, corong. Oke, mari nyantanya Mas JB wis ikut. Mek, timmu kapan Mek? Meruncul Mek? Infone Mek, aku Info akurat ya. info akurat dari kowe iki. Info akurat dari Pak Sam. Heeh, Saya tim berangkat 2 tanggal 16 tanggal 16 berarti besok. besok persiapan no. Besok persiapan. Acaranya belum tahu karena belum dikasih tahu. Tanggal 16 ki infone terkini. Piye? Semak iki nang Jember arek Japan. Arek Japan. Sekan. Aku enggak melu aku nek. Rene, Mas Rene. Klarifikasi. Ngomong marki Japan. Klarifikasi sih. Aku tanggal 16 udah kan. Lah iya. Iki nganu lho kuwi. Jadi kan. Piye? Kejutan. Nanti ki Kang ngomong ceritanya. Lah ngomong nang Jember. Nang Jember ki apa kan? Ini Japan ngono semak iki. Japan. Di Japan. Japan. Akurat buka iki. Ya A1. Asal ora percaya. Lah ora percaya sing takok sing bersangkutan. bersangkutan. Iya, Mbah. Be, Nontran gede nih. Terang-terang. becara, Mbah. Lah karo kancane dhewe ya wis 75 cukup. dari Mek, bakso aja. sing selawe, lek 75 selawe rokok surya sing 50 kuwi kena nggih. Tuku sampo. Nah, ya kuwi lho. Mau lanjut piye? Piye, oh. Piye? Sik. Pertanyaanmu piye? Tanyaanku piye? Infone piye infone? Wah, akurat besok tanggal 16 saya berangkat. Besok tanggal 16 guys, tim 2 berangkat ke Kapan berangkat belum tahu. belum tahu. Sama Pak Bre belum dikasih tahu berangkat kemana. Penting besok berangkat. Berangkat. Oh, kalau guys, info nih guys, tim Tunggu info selanjutnya. info selanjutnya guys. Iki kira-kira wi sak nggon apa rong nggon? Ya, saya kalau nggak salah 20 sub. 20 sap. Wah, Jadi acara karnaval, acara lapangan iki guys, 20 sap guys. Iki lho, pokoke sesuk info terkini apa sampean golek-golek info ning Facebook tak Tempatnya yo belum tahu, temu ora ya. belum tahu pas tempat. Iki sik misterius iki tempatnya guys ya. Biasane ngene iki. Nanti sampean golek info sih lah ning Facebook ra yo akeh ning Facebook. A1 berangkat. Besok persiapannya sesuk tak video nih. Jam berapa iki? Loading sesuk iki. Aku tak ready ning kene aku. Belum tahu juga. Lah, yo iki. Belum tahu juga. Infonya belum tahu. Oke, nek ngono sesuk ya lihat-lihat besok ya guys. Kalau gitu Dari guys. saya. Oke, siap saya tak golek sesuk. Oke. Yaudah guys, kalau gitu sekian dulu aja ya info hari ini di Gudang Brewok. Nanti saja besok saja kita lanjut lagi guys ya. Terima kasih sudah menyaksikan. Matur suwun dulur-dulurku. Salam ngukder guys.